Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah fi salamati dinina wa dunyana wa ukhrana bin niyatid du'a wal qabul bijahi sayyid rasulillah hadrati mu'allif hadal kitab asy-syaikh imam Syarah bin Yahya an-Nawawi wa mutarjimu Dr. Andes Muslih Sabir Sayyidil Habib Umar Muhammad bin Salim Nafid wa nakhusu khususan ila hadrati Abu Yahmas Sayyid Dahlan wa Abu Ya Muhammad Kamal Fawi Syifa wa ummina Khalifatul Zahra wa ila hinal karim Gus Malik salam amin wa ila jami' walidina wa muallimina wa masyayikhina wa dhawil haquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah yang sedang beriktikaf di dalam masjid. Halaman 264. Nggih. 200? Kok kataan niki. Dari 55. Nggih. Tasik ten bab zuhud. Bab zuhud terhadap dunia dan dorongan untuk tidak rakus serta keutamaan miskin. 264 bab tentang keutamaan lapar, al-iktisad, kesederhanaan dan mengekang hawa nafsu. Nggih. Bab lanjutan. Nggih. Para jamaah rahimakumullah, sebelum kita membaca apa yang ada dalam kitab Riyadhus Shalihin, sekedar mengingatkan bahwasannya besok kita sudah memasuki bulan Rajab sebagai satu bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang kita semuanya dituntut oleh Allah, dituntun oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk memuliakan apa yang sudah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Qur'an surat Al-Hajj, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dzalika wa may yu'azzim hurumatillahi fahuwa khairul lahu inda rabbih, yaitu orang-orang yang memuliakan apa yang sudah dimuliakan oleh Allah, hal tersebut lebih baik baginya, hal tersebut lebih baik untuknya di sisi Tuhannya. Artinya dia akan mendapatkan anugerah yang besar di sisi Allah. Gampanganipun, amal ibadah yang kita lakukan di bulan-bulan mulia ini dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada pertemuan terakhir lalu mungkin sudah kita singgung, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Man hamma bihasanatin falam ya'malha kataballahu lahu hasanatan kamilah wa man hamma biha fa'amilaha kataballahu lahu asyra hasanat ila sab'i mi'ati dhi'fin ila at'afin katsirah." Yang artinya secara bebas, barang siapa yang berangan-angan, barang siapa yang berpikir melakukan satu kebaikan kemudian tidak dilakukan, hanya sekedar angan-angan, maka kata Rasulullah, Allah akan mencatatnya sebagai satu pahala, satu kebaikan kamilatan yang sempurna.
Wa man hamma biha, dan barang siapa yang angan-angan melakukan kebaikan, fa'amilaha, kemudian melakukannya, maka Allah akan mencatat untuknya 10 pahala, ila sab'i mi'ati di'fin, sampai 700 kali lipat, ila at'afin katsiroh, sampai kelipatan yang banyak. Jadi kebaikan apapun yang dilakukan oleh orang yang didasari dengan iman, wong salah wangsul, kebaikan niku wonten artinya, kebaikan itu ada manfaatnya dunia akhiratnya kalau didasari dengan iman. Dasaripun salah satunya Quran surat An-Nahl. Quran surat An-Nahl juz 14 ayatnya 97. Quran surat An-Nahl juz 14 ayatnya 97. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Man 'amila sholihan min dzakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Yang artinya, siapapun yang berbuat baik, laki-laki maupun perempuan, dengan catatan wa huwa mu'minun, ada poin mukmin di situ. Ya, orangnya harus orang yang iman, didasari dengan kepercayaan, keyakinan terhadap Allah, terhadap Rasulullah, kepada Rasulullah, pada kitab dan lain-lain rukun iman yang 6 itu. Maka kata Allah, janjinya Allah, falanuhyiyannahu, sungguh akan aku beri penghidupan hayatan thayyibah, kehidupan yang baik. Walanajziyannahum ajrohum, dan aku balas, sungguh akan aku beri balasan kepada mereka ajrohum, pahala mereka, bi ahsanima, dengan paling baiknya sesuatu, kanu ya'malun, dari apa yang mereka telah perbuat. Niki dados kesaenan niku ganjarane minimal 10 kali lipat. Nggih. Napa kok wonten embel-embel dengan dasar iman? Karena ada ayat pembanding dari An-Nahl 97 niki sudah sangat sering kita sampaikan. Quran surat Al-Maidah 36. Al-Maidah 36 Allah menyebutkan, innalladzina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mislahu ma'ahu liyaftadu bihi min adzabi yaumil qiyamah ma tukubbila minhum, kata Allah. Kebalikan dari orang yang beriman, sesungguhnya orang-orang kafir, artinya tidak beriman, seandainya mereka memiliki apapun yang ada di muka bumi, jami'an, semuanya yang ada di muka bumi, jangan hanya satu, wa mithlahu ma'ahu, seperti bumi yang pertama persis, ada 2 bumi beserta isinya, milik orang kafir semuanya. Liyaftadu, mereka gunakan untuk menyelamatkan diri mereka, artinya digunakan untuk kebaikan. Seumpami ada orang yang tidak beriman, ada non muslim, bantu ten masjidnya panjenengan, bantu ten kampungnya panjenengan, bantu di sekolah-sekolah sekitar, ya, semuanya jamaah. Masjid Al-Ihsan gratis, masuk pasar gratis, sekolah gratis. Saya tetapi tidak punya iman, hal tersebut tidak akan bisa menyelamatkan dirinya di hari kiamat. Bahasanya Allah, ma tukubbila minhum, tidak akan diterima sama sekali, ya, sekecil apapun dari mereka, ya, apalagi yang besar. Ong kecilnya mawon boten diterima napa malih sing gedhe. Niku sebagai ayat pembanding saking surat An-Nahl itu. Artinya kebaikan itu selama didasari iman, maka pasti ada nilainya. Mungkin pada pertemuan-pertemuan yang lalu kita singgung Kanjeng Nabi dawuh, man qala subhanallah falahu
Asyru hasanat, pahalanya ucapan subhanallah niku 10. Ucapan tahlil la ilaha illallah itu 20. Ucapan alhamdulillah itu 30. Secara umum ngoten, pahala-pahala niku secara umum minim 10 kali lipat. Nggih. Nah, niki persiapan benjing Recep. Recep niki diastani sebagai gerbang menuju Ramadan. Para ulama ndawuhaken tiyang sing boten saged persiapan ten bulan Recep, tiyang ingkang boten saged memanfaatkan bulan Sya'ban, maka sulit baginya mendapatkan keberkahan Ramadan. Dados kuncine Ramadan niku saking Recep. Ani biasanipun lek ten tiyang mriku ten Hadramut mriku, tempat guru kita Habib Umar bin Hafid. Nyun sewu. Ngresi Inggriya niku umume pas kajenge Recep, ya sehari sebelum Recep ngoten biasanya terus tiang kampung kita dulu mboten paham lapo sih wong-wong ngresiki napa sing pojok-pojokan niku. Sawang nggih. Apa riyayane sik suwe kok wis resik-resik saiki. Atau mungkin kalau tempat kita pas 17 Agustus baru di wis matanglet napa kok sampean resik-resik. Gak sampean tok tanggane sampean resik-resik. Oh, ini tafaulan sebagai tanda kita akan memasuki bulan Recep. Nopo soalnya Recep itu gerbang menuju Ramadan. Ibarat yang tani ngoten, Recep niku wedale napa Pak jenengan sing tani saderenge ditandur lemahe dinapakaken niku. Napa didangir napa nggih ya. Sing diresiki di napa? Dipaculi, disiapaken lah gampangane. Itu bulan Recep. Sya'ban waktunya nandur, mangke Ramadan waktunya panen. Nggih. Dados mboten syukur ditandur, disiapaken riyin lahannya. Niku Recep. Nggih. Rajab syahrullah wa Sya'ban syahri kata Rasulullah. Wa Ramadan syahru ummati. Recep itu bulannya Allah. Sya'ban itu bulanku. Bulanku artinya bulannya Kanjeng Nabi. Wa Ramadan syahru ummati. Sedangkan Ramadan nanti bulannya umatku. Dari hadis ini kemudian para ulama menjabarkan kalau Recep niku syahrut taubah, bulan untuk bertaubat kepada Allah. Dalam bahasa lain, Rajab syahrul istighfar, bulan untuk istighfar. Gini kok ngersi ilahan niku. Nggih. Mangke ten bulan Sya'ban, wa Sya'ban syahrul mahabbah. Niku masyaallah tiyang Arab niku lek ndamel lek nerangaken napa niku kadang napa niki wonten guru wingkinge niku sami ngoten napa namine kados sajak ngoten nggih kados puisi sajak napa lek ngarani rima napa-napa ngoten akhiran satu Kang nggih kados Rajab syahrut taubah wa Sya'ban syahrul mahabbah wa Ramadan syahrul kurbah. Nggih, wingkinge bah ngoten. Recep bulan taubat, Sya'ban bulan cinta, mahabbarnya cinta dan kasih sayang. Lajeng Ramadan bulan kurbah, bulan mendekatkan diri kepada Allah. Sing setunggal niku wau Rajab syahrul istighfar wa Sya'ban syahrus sholati alan nabiyil mukhtar wa Ramadan syahru tilawati kalami malikil jabbar. Ya, wingkinge ngoten. Rajab niku bulane istighfar, Sya'ban bulane sholawat,
Ramadan bulane Al-Qur'an. Nggih. Iku mangke keterangane pun benten napa piyambak-piyambak. Nggih. Nah kita di bulan Rajab sebagai salah satu bulan yang dimuliakan oleh Allah, ya kita disunnahkan untuk puasa sunnah. Kapan sak kersa jenengan, sedinten monggo, kali dinten monggo, sak wulan nggih monggo, bebas. Bebas. Tapi sampun kemudian kita pakai dalil khusus untuk puasa-puasa di bulan haram itu adanya dalil umum yang ada. Ya. Lah jenengan angsal kintunan ten WA terus lho kok ngene, iki khusus iki dalile iki. Lebih baik tidak digunakan, lebih baik. Nggih, lebih baik tidak digunakan. Aku pengen ngejak koncoku sak grup ibu-ibu. Kan enggak ada grup Bu ten WA, Bu. Nggih, kan kadang kita nyebaraken kebaikan ya napa nggih mutaken meneh wis Rejab. Ngati poso ayo poso sunah lho. Ngoten tok mawon. Nggih. Kalau injing nika pun angsal kintunan punan. Niki seringe biasane napa? Kalau lek ngarani hadis broadcast, napa hadis broadcast? Munculnya setiap momen. Nggih, setiap momen. Nah niki wau wonten keterangan mengingatkan besok hari Senin sudah masuk bulan Rejab. Ya, yang kita diajari oleh Rasulullah untuk memperbanyak istighfar, banyak tobat, banyak puasa. Terus ngandapi wonten keterangan, barang siapa puasa sehari pahalanya setahun, puasa 2 hari pahalanya 2 tahun, puasa 3 hari berturut-turut pahalanya 700 tahun. Dan barang siapa yang mengingatkan napa? Akan kebaikan puasa atau ibadah di bulan Rajab ini pahalanya 80 tahun. Akehan sing ngelingno timbangi sing poso. Nggih. Ngeten-ngeten lho, lah kok enak men. Berarti gak usah poso ae bendino ngelingno. Lah ya napa? Poso sedina setahun. 2 hari 2 tahun. Ngelingno poso 80 tahun, Pak. Lho enakan sing ngelingno dadan. Nggih. Niki waduh niki wallahu alam, seumpama mungkin kula nemu teng kitab, nggih masuk kitab nggih ningali. Karena ndak semua kitab itu napa bisa dibenarkan. Lu hadis nggih masuk niku jarine hadis. Nggih, kalau Riyadhus Shalihin niki tasik saged didamel ya. Artinya hadis-hadis yang gunakan di dalamnya antara sahih dan hasan ya. Ngapunten, wonten kitab-kitab tertentu bahkan dipelajari ten pondok. Nggih. Dipelajari ten pondok, tapi kita ndak make. Artinya kita ndak make kalau kita mau menyampaikan ke masyarakat umum, mboten. Ya. Karena banyak hadis-hadisnya yang palsu, hadis hoax. Nggih ngoten-ngoten niku sing model-model ngoten niku. Apalagi napa wonten sing langkung parah niku mboten mengingatkan puasa. Barang siapa memberitahukan datangnya bulan Rajab, maka baginya pahala. Waduh tambah nemen malih niki. Salah niki setiap momen berubah. Nggih. Ngen Rejab barang siapa memberitahukan datangnya bulan Rejab. Sya'ban barang siapa Sya'ban. Nggih. Ngen Ramadan barang siapa memberitahukan napa? Nuzulul Quran. Waduh wis berubah. Napa enggak menisan barang siapa memberitahukan benjing lek 17 Agustus apa ngoten. Mungkin lah setiap momen muncul niki. Nggih. Niki sing bahaya ngoten. Terus intinya jenengan sing badhe siam monggo siam. Nggih. Sing sae pundi? Sae sedaya. Sae sedaya. Awal, tengah, akhir sami sedaya. Dan lebih baik kalau bisa digabung. Nggih. Seumpami kebetulan benjing hari Senin, niat poso Rejab plus poso Senin. Jenengan sing mendhet tengah niat poso sunnah Rejab bulan sebagai bulan mulia sekaligus puasa bait. Puasa hari bait niku hari ketika bulan sempurna. Pertengahan bulan niku lho. 13, 14, 15 setiap bulan hijriyahnya. Monggo. Nggih.
Ngoten niku nggih lintu-lintune amal ibadah yang kita lakukan, panjenengan ngaose, panjenengan iktikafe, panjenengan nopone niku sedaya dilipat gandakan. Niku kelebihannya bulan haram atau bulan yang dimuliakan. Ngoten. Ngoten dawuh Kanjeng Nabi ngoten, minim 10. Wonten sing ngantos 50 kali lipat. Kanjeng Nabi dawuh man qara'al Qur'ana biwudu'in fabikulli harfin minha khamsuna hasanah. Barang siapa membaca Al-Qur'an dengan punya wudu, maka setiap huruf yang dia baca pahalanya 50 kebaikan. Bukan 10 lagi tapi 50. Digabung dengan hadis lain man qara'al Qur'ana bi'irabih. Barang siapa membaca Al-Qur'an dengan i'rabnya, nopo i'rabnya niku kados basane lare pondokan sih. Nggih, tapi karepe senes i'rab sing niku. Maksudnya di sini dengan memahami makna lafadznya. Niku pengertian i'rabi. Maka baginya setiap huruf 50. Sing gada wudu 50, sing semerap artinya 50. Kok kebetulan surat yang kita baca kita tahu artinya dan kita punya wudu, maka dilipat gandakan menjadi 100. Kula mboten semerap Gus artine, mosok le Fatihah mawon mboten semerap. Langge semerap ah. Mboten terus panjenengan maos Bismillahirrahmanirrahim mandeg diangen-angen artine. Mboten ngoten. Jenengan saderengipun semerap artine. Nggih. Kula yakin panjenengan lek Fatihah mawon semerap artine. Ngan maos biasa Bismillahirrahmanirrahim. Mantun niki salat duha biasa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Semerap artine. Pinten rakaat? Sekawan rakaat. 2 dan 2. 156 huruf Fatihah dikali 100. 1000. Bukan 1000. 15.600 kali 4. Ayo pinten ayo. Kalau saya hitung-hitungan jenengan niki. Bu, pinten Bu hitung-hitungan ganjaran, Bu. Nah, pinten 15.600 ping sekawan. 600 ping sekawan niku 1.800 tambah 60.000. Pinten 70.800. Ngoten nah? Nggih. Niku lek ping sekawan. Lah salat 5 waktu niku 17 rakaat, berarti mboten ping sekawan, ping 17. Tambah sekawan mangke salat duha niku. Mantun donga sik wonten imame Al-Fatihah, wonten Fatihah malih. Niki wau ngawali ngaos wonten Fatihah, mangke buyar Fatihah malih. Pinten ganjarane Fatihah tok? Kuwat Pak. Ya. Atau niki tasik bapak-bapak, ibu-ibu tasik wonten ingkang ten peken niki. Bu. Tasik wonten ingkang ten peken nah. Kathah. Wah niki kedah semerap nih, kedah apal niki. Dungane mlebet peken dos pundi, Bu? Lah niki. Padahal nyun sewu. Kanjeng Nabi sing nate sanjang ngene ganjarane sakmene, ngene ganjarane sakmene. Nggih. Yang pernah menyebut angka besar, paling besar niku dungane mlebu pasar. Paling wageng niku. Lah niku wau tahlil 20. Tahmid alhamdulillah 30, maos Quran tahu makna 50, punya wudu 50. Nah, sedangkan doa baca napa? Masuk pasar Kanjeng Nabi dawuh ngeten. Man dakhala suqa, barang siapa masuk pasar, wa yaqulu dan mengucapkan bisautin murtafi dengan suara keras. Maksudnya mboten mek gremeng-gremeng ngoten maose. Nggih. Macane nggih biasa, banter nggih kados ngomong biasa ngeten niki. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu. Ketara ka apal berarti. Nggih. Tambahane wonten niku ne Bu, wa huwa ala kulli syai'in qadir mangke ten wingking. Nggih, kula wangsuli. La ilaha illallah wahdahu
la syarikalah lahul mulku walahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tambahane tengah wonten wa huwa hayyun la yamutu biyadihil khairu. Tambahane niku mawon. Ngan pun apal lek sing wa huwa ala kulli syai'in qadir niki kan nambahi tengahe niku. Nggih. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu. Milik Allah al-mulk kerajaan dunia akhirat, walahul hamdu milik Allah segala macam bentuk pujian. Yuhyi yang menghidupkan, wa yumitu dan mematikan, wa huwa sedangkan Allah sendiri hayyun maha hidup, la yamutu tidak akan mati. Biyadihil khairu dalam kekuasaan Allah al khairu segala macam bentuk kebaikan. Niki jeru niki. Ketinggalan sepele kita sering membaca, kita hafal. Cuma makna doa niki jeru niki. Niki hubungannya kalian peken lho niki. Nggih, kalian peken. Lek jenengan sebagai pembeli nggih mboten terlalu napa? Takjub. Wah, aku entuk murah pas apik-apik ngono. Aku pancen pinter lek mere barang. Kersane mboten ngoten. Nggih. Sing pantas dilem Gusti Allah. Gusti Allah sing ngeteraken kita tentuku niku kepanggih tiyange nembe buka kreseke, nembe barange nembe seger-segeri. Gusti Allah sing ngeteraken. Sing sadean nggih ngoten, mantun angsal nggih, nembe buka langsung wonten tiang tumbas, mboten kathik ngenyang, susuke peken pisan. Ya napa kinten-kinten. Nggih, seneng nembe buka. Nggih, langsung napa? Alhamdulillah, sampun laris. Ya Allah, kaya gak tau ngaji ae. Lek sampun tiyang ngaos mboten ngoten. Alhamdulillah, matur suwun Gusti. Ngoten. Biyadihil khairu. Segala macam kebaikan berada dalam kuasanya. Wa huwa ala kulli syai'in qadir dan Allah kuasa terhadap segala sesuatu. Namun sepindah tok. Napa bahasane Kanjeng Nabi? Falahu maka bagi orang yang baca doa niki ketika masuk pasar alfi hasanah ganjarane 1 juta. Konan iku wis. Kelipatane mboten puluhan malih, 1 juta ganjarane. Nggih. Ngantos wonten sebagian sahabat zamanipun Kanjeng Nabi, insyaallah salah satunya sahabat Abdullah bin Mas'ud. Niku bendinten ten peken. Tengajenge peken maos donga niku la ilallah la syarikalah lahul mulku wal hamdu wa yumiitu wa huwa hayyun la yamut biyadil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wangsul. Nggih. Sing tanggoe, lho teko endi? Teko pasar, nang pasar maneh. Blonjo tok rek, ndak blonjo. Lah lha apa? Iku golek ganjaran 1 juta. Pinter, Pak, cerdas. Wong Kanjeng Nabi niku dawuhe man dakhala suk sapa wonge sing mlebu pasar. Ngoten tok. Mboten wonten keterangan mlebu pasar terus tuku mboten wonten. Mlebu pasar terus dodol mboten wonten. Sing wonten mlebu pasar, nek ngoten tok. Berarti lak kudu ten peken, Gus, mboten. Kalau kita lebih luaskan lagi makna hadis niki, pasar niku tempat nopo sih? Jual beli untuk memenuhi kebutuhan. Sakniki ten ngajenge jenengan mosok mboten wonten tempat yang digunakan untuk jual beli memenuhi kebutuhan. Wonten Gus niki tuku alit niki sadean Brambang. Nggih sampun, berarti niku pasare jenengan. Ngoten lho nggih. Tidak harus ke pasar besar. Jajar kula niki Gus. Wonten tuku cilik nggih barange nggih mboten pepek, sabun mawon mereke nggih namung setunggal niku tok, seumpami. Lek mados mesti mboten wonten lah merek niku tok. Tapi kan tempat jual beli untuk memenuhi kebutuhan, berarti sampun masuk. Nggih. Saged, Pak. Niki cara Allah melipat gandakan pahala selain perbuatan baik yang dilakukan di tempat-tempat yang mustajab, di waktu-waktu yang mulia seperti bulan Rajab. Nggih. Wonten cara sanes kados niku wau.
Keranten Nabi Muhammad ini nganti prihatin. Mboten nate sering prihatin Kanjeng Nabi ini masyaallah. Normale lek hubungan kali umate nggih. Kanjeng Nabi, ya Allah, umat kula niki umure lek mboten swidak nggih 70 Gusti. Umat terdahulu kathah. Terus apa? Berarti kan amali langkung kathah. Ganjarane langkung kathah. Kesempatannya lebih banyak. Maka Allah menghibur Rasulullah dengan cara melipat gandakan pahala niku wau. Umurnya paling sedikit tapi peluang mendapatkan pahala paling besar niku umatipun Nabi Muhammad. Wonten sing cara ngoten. Wonten cara sanes ten kitab diterangaken bintiqalil khairi dengan perpindahan kebaikan. Napa perpindahan kebaikan? Ten kitab niku contone kaman tasaddaqa bidirhamin li fakirin. Seperti orang yang sedekah 1 dirham kepada orang fakir. Nggih sanangke pun bahasane ten Indonesia katakan seumpami sak dirham niku 10.000 pun seumpami pun gampang-gampangan. Nggih. Terus uang yang kita berikan 10.000 kepada orang fakir ini dipindah. Napa mesti dipindah? Kali tiang fakiri diparingaken tiang fakir sing sanes. Seumpami kita keluar rumah kepanggih tonggo. Tonggo kita terngajeng griya, caring, saman koyok ketok pucet. Iki pucet kena srengenge apa pancen pucet-pucet pecet temenanan. Lah apa luwe gorong sarapan. Saman sarapan karena apa-apa ndek omah. Nang warung gak duwe-duwe. Jenengan sakaken. Aku wis iki tak kei dhuwit 10.000 sampean sarapan sakaken ndelok sampean sampe pucet ngono. Oh nggih matur suwun. Tonggo jenengan. Barang tonggo jenengan badhe ten warung tumbas beras napa tumbas sekul kepanggih tonggo jejere sami pucet pisan. Nggih. Saman kok pucet pisan, salah siji apa sing pucet jok tiru-tiru. Lho temenan pucet temenanan. Apa gurung mangan. Aku lho gurung sarapan, aku mulai wingi gurung mangan. Ya Allah. Luwih nemen. Tonggone jenengan sing fakir nika terus ya Allah luwih nemen teko aku. Wis iki wis sampean gawe wis. Lho sampean jare kate nang warung gak wis sik kuat ngempet aku sampai engko sore. Sampean sakaken ketok pucet mulai wingi. Pindah. 10.000 niki pindah. Nggih. Kepanggih malih. Oh iki gak pucet maneh pun glempo ngoten tambahan seumpami. Contoh damel gambaraken mawon. Sampean krungu aku 3 dina gurung mangan. Ya Allah luwih nemen maneh. Wis iki sampean muter arto niki muter. Sampai 5 orang, 6 orang semua. Maka hitungan 10 kali lipat tidak dimulai dari yang pertama, bukan dari kita, tapi dari yang terakhir. Orang kelima ngasih kepada orang keenam, ngasihnya 10.000, pahalanya 100.000 karena 10 kali lipat. Orang keempat dapat pahala 1 juta. Orang ketiga dapat pahala 10 juta. Orang kedua 100 juta. Kita sebagai orang pertama saya ngasih 10.000, wow, sami lihat Pak. Saking 10.000 loh niki. Sing diparengken 10.000, tapi mendale saking Gusti Allah sak miliar ganjarane. Soalnya pindahnya sampai 6 napa? Nggih, niku lek sampai 6 tapi sampean mari ki golek ganjaran sampean cuma nggih angel. Ngoten niku angel. Nomale lek urusan arto niku angel. Saken nang kanca kekno siji paling pol saged pindah kali 3 paling pol. 3 ngoten lho. Wah, aku seminggu, aku 3 dina grumangan, aku sembaba wis sak karepmu salahe kon golek dhewe ngoten biasane. Paling pol niku nggih ewet. Tapi bisa kita kiaskan, ndak harus berupa harta benda. Nggih. Jenengan contoh wong salah napa pun kita sering nyinggung masalah sunnah, masalah napa. Ini kan kebaikan. Sunnah itu kan kebaikan karena ada pahalanya. Jenengan wangsul, Kung, bukakno Kung. Mau mimik Kung. Buka akan biasane kita kali ngajari lari alit usaha kersane mboten nyuwun tulung terus nggih. Kan biasane buka terus mek sekedhik tok ngeten nah. Sing napa?
Sing keletip tok nih mek kretek-kretek wis pokok saged buka. Buka sendiri latihan. Terus buka. Minum. Mami niki botol. Nggih umume kan ngoten. Tangan kiri, tangan kanan le. Ini kali ceritani. Setan itu senengane lek maem tangan kiri. Pengen mau aja ditemani setan. Ya. Ndak ada di dunia ini yang makan pakai tangan kiri kecuali setan. Tangan kanan dipindah. Gitu Kung ya. Iya. Anak ndak mau. Saya ndak mau punya cucu setan, ndak mau saya. Ngeleme ngoten. Kali dengan bahasa-bahasa anak kecil. Oh ya Kung. Akhirnya minum pakai tangan kanan. Niku dititeni mancep di pikiran cucu kita. Dolen kali rencangi. Tuku es dek kono. Wonten rencangi mangan nggih tangan kiwa. Jarine yang kungku sing tangan kiwa iku setan. Ngono. Kon gelem ta dadi setan? Aku lho gak gelem. Iya ta? Iya ngono jare kungku. Pindah tangan tengen. Niki nular saking rencangi ngomong nang kanca SD-ne, kanca SMP, kanca nyebar sak pake saji. Kinten-kinten jenengan ganjarane pinten Mbak sing nyanjangi. Sing ngajari niku pinten? Kuat, nggih niku mesti pindah kebaikan niku. Nggih, itu cara Allah. Cara yang ketiga sesuai dengan Quran surat An-Nahl niku wau, bahasanya Allah bi'ahsanima. Ten ayat An-Nahl niku wonten walanajziyannahum ajrohum, aku balas pahala mereka bi'ahsanima, dengan paling baiknya. Ahsan paling baik, paling baiknya pahala kanu ya'malun. Sedinten niki kita nglampahi kesaenan nopo, ibadah kesaenan nopo. Kula salat Gus jamaah 17. Kula sing salat tok 17. Lah Fatihah nggih Fatihah diitung niku wau ping 50-an niku wau napa ping 100-an. Manten niku kula wiritan subhanallah 33 kali. Nggih berarti sing subhanallah ganjarane 330. Sing alhamdulillah 990. Nggih kan dilipat gandakan ngoten. Niki wau kula mbot emut pas badhe tumbas peniti eling donga niku kula maca donga. Pinten ganjarane? 1 juta. Sing lintune 50, 30, 300. Tapi wonten setunggal 1 juta. Bahasanya surat An-Nahl kita ningali ten tafsir, nggih. Sama Allah kabeh gawen 1 jutaan. Sale wonten 1 juta lho mriku. Ngoten men. Sinten pundi sing paling ageng? Oh iya no ganjarane 1000, kabeh gawen 1000-an. Ngoten model. Itu makna bi'ahsanima ngoten. Nggih. Mangene napa nggih niku sahabat niku mboten wonten gawene ten pasar maca donga mulih. Zaman singen. Lek zaman sakmangke kan mboten. Nggih Pak nggih. Napa? Toko-toko kan kuatah punan ya. Ndak harus ke pasar. Zaman dahulu sahabat ke pasar. Bahasane ten kitabe panjenengan kula ngapunten nggih. Ngapunten kula terus terang mboten pati sinau ten halaman 255. Timbange kula nglambyar mboten karuan, bingung. Kula sinaune ten halaman 264. Ten bab napa? Keutamaan lapar, keutamaan sederhana nggih. Makane niki wau kita jelasaken masalah niki mawon riyen pun kali persiapan untuk Rejeb. Lek sing bahasan lapar ya asline wonten asline. Wonten sahabat niku sing senengane luwe. Nggih. Hobinya luwe. Kula waos secara singkat cuma kula terangaken sing niku tok. Nggih. Niki hadis niki pewanjang almarhum Buya Suyuti singen remen lek ngaos terus maos hadis niki remen. Karena mboten namung panjangi, hadisnya niku Masya Allah asik napa lek napa asik niku napa artine asik niku. Napa nggih asik niku? Oke. Nggih biasa gitu asik napa agak asik niku. Ngeten. Kanjeng Nabi niku lenggah-lenggah kali sahabat. Terus sahabat tanglet, Kanjeng Nabi, jenengan ten donya niki wonten sing disenengi napa mboten? Wonten sing diremeni ya. Ono. Nggih. Napa Kanjeng Nabi? Hubbiba ilayya min dunyakum talas. Hadis niku. Nggih. Sing tak senengi di dunya iki 3. At-thayyib wan nisa wa ju'ilat qurratu aini fi shalah. Saya suka pakai wangi-wangian,
saya suka memperhatikan urusan ibu-ibu dan napa? Saya paling seneng sholat. Hobi saya paling seneng sholat. Atos-atos tapi lek ngarteni hadis niki atos-atos tapi ku wonten bahasan an-nisa niku. Lho Kanjeng Nabi seneng wong wedok. Ya napa maksude? Lho niki perlu digali niki. Mboten syukur-syukur diartikan sesuai dengan akal dan nafsu kita. Sampun dipadaken kali awaan bahaya niki. Nggih. Pun ngoten Kanjeng Nabi. Mantun sanjang ngoten. Sayyidina Abu Bakar jawab, "Sami Kanjeng Nabi. Kula nggih gadah kesenengan 3." Apa Abu Bakar? Infaku mali alik, mengeluarkan sebagian hartaku damel panjenengan. Artinya untuk perjuangan Islam, bukan untuk pribadinya Rasulullah. Mboten Kanjeng Nabi diparing kersane sugih mboten. Wal julus baina yadaik, jagongan teng ngajenge panjenengan. Wan nadharu ilaik, ningali panjenengan. Hebat, Pak. Ngan saking ngoten tok, kula maos ngoten, hebat Sayyidina Abu Bakar top. Sedaya kesenengane berhubungan dengan kanjeng Nabi. Ilaik alaik modelnya ngoten sedaya, nggih. Mengeluarkan sebagian harta damel panjenengan, jagongan kali panjenengan, ningali panjenengan. Nggih. Ten riwayat sanes pengganti yang ketiga niku wa kathratus sholati alaik. Ngatakan sholawat damel panjenengan. Niku hobine Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Umar jawab, "Kula nggih sami Kanjeng Nabi. Kula enggak ada hobi 3." Apa Umar? Sayyidina Umar. Al-qaulul haq, ngomong sing bener, wal amru bil ma'ruf, mengajak kebaikan, wan nahyu anil mungkar, mencegah kemungkaran. Sayyidina Utsman, kula enggak ada kesenangan 3 Kanjeng Nabi. Niku ngoten, sedaya 3 ngoten. Dan semuanya ajarannya Rasulullah. Semuanya ajaran Rasulullah dilakukan oleh para sahabat sampai menjadi kebiasaan, jadi kesenangan. Ya. Kang Sayyidina Utsman, hobi kula 3. Ifsya'us salam, nyebar salam. Kanjeng Nabi kan nate dawuh ngoten. Nggih, Kanjeng Nabi nate perintah afsyus salama bainakum, sebarkan salam di antara kalian. Sahabat jawab, kula lek tepang salam Kanjeng Nabi. Kali Kanjeng Nabi uluk salam nang wong sing kenal ambek wong sing gak kenal. Diluaskan sama Rasulullah. Maksudnya ifsa di situ. Selama kita yakin wong Islam kok iku. Ketok kupluan nggih semerap kirangan salat napa boten pokok kupluan is Islam ngoten mawon. Terus napa? Ono sarung nggih kirangan sarunge damel sembahyang napa damel kemulan wis pokok sarung wis anggap wis husnudzon Islam. Assalamualaikum. Ngoten tepang boten tepang. Nggih niku hobinya Sayyidina Utsman. Wa it'amut ta'am, seneng aweh makanan. Ya, suka ngasih makanan. Wassalatu bil laili wan nasu niyam. Dan sholat di malam hari ketika orang-orang sudah tidur, maksudnya sholat tahajud. Niku hobinya Sayyidina Utsman. Masyaallah nggih. Niki sing kita sebut sedaya tengajeng nika lho. Sayyidina Utsman wingkinge am ngoten sedaya. Ifsa'us salam wa it'amut ta'am wassalatu bil laili wan nasu niyam. Keindahan bahasa Arab. Ingkang Sayyidina Ali, kula nggih enggak ada kesenangan 3 Kanjeng Nabi. Ikramud dhaif, memuliakan tamu. Wasaumu fis shaif, puasa ketika cuaca panas. Wadarbul musyrikina bis saif, memerangi orang musyrik dengan pedang saya. Winginge if ngoten sedaya. Keindahan bahasa Arab nggih. Tapi nggih ingkang hobine Sayyidina Ali rodok napa? Nggih lha yo napa? Tiyang mboten purun siam, Sayyidina Ali malah seneng siam. Bahasane mboten purun tok seneng. Panas tiang-tiang waduh gampang ngelak iki. Gak poso wis. Menjing sunah Pak Rejab panas sih. Nek Sayyidina Ali, kan sing gelem aku budal dhewe aku. Niki pokok sing napa? Nggih sing ngoyo-ngoyo niku senengane Sayyidina Ali ngoten, hebat Sayyidina Ali. Terus ngono perang niku wau, nggih. Mantun dawuh ngoten, wonten sahabat sanes Sayyidina Abu Dar. Sayyidina Abu Dar terus nyeletuk, kula nggih sami Kanjeng Nabi, enggak ada senengan 3. Apa Abu Dar? Al-ju' wal marad
wal maut. Kula seneng luwe loro mati. Wasik malih tambani. Kula maca kitab lho iki tambahi ini. Kita sangkakno poso di hari cuaca panas niku wis ngoyo iki luwih ngoyo maneh niki. Nggih. Kanjeng Nabi lho tanglet, Pak. 5. Opo Abu Dar? Senenganmu kok ngono opo? Kata Sayyidina Abu Dar, saya suka kondisi lapar. Lapar di sini maksudnya kondisi lapar, bukan suka lapar mboten ngoten terus jenengan napa? Namu disuguhi wonten mantenan disuguhi monggo mantun niku dahar niku prasmanan mendel mon guys tak jarno luwe wis. Mboten ngoten maksude. Ketika saya lapar, saya ini bahagia niku lho maksude. Ngoten nggih. Mboten ketika wonten makman mboten purun maem jabas cekne luwe ae sampai loro sampai mati mboten ngoten maksude. Saya suka dengan kondisi lapar liyuraqqa qalbi supaya hati saya jadi bening, jadi bersih. Karena memang salah satu faedah lapar niku ngoten, nggih. Menjernihkan hati, ngentengno hati. Nggih, mboten abot, tidak gelap, tidak keras hatinya. Wa uhibbul marad dan saya suka kondisi sakit. Mboten suka sakit, mboten sehat, terus napa Pak? Dibentuk-bentuk nonton tiyang cek ini sakit, mendol, mboten nggih pas kula sakit, kula niki seneng, mboten susah kula pas sakit. Napa li yukhaffifa dzambi supaya dosa kula niki diperingan, dilongi kali Gusti Allah. Nggih pancen leres. Tiyang sakit niku di ngapura dosane. Dados Sayyidina Abu Dar ketika sakit, mboten susah. Diparingi sakit malah alhamdulillah dikai kesempatan ngelongi dosa. Ngoten. Akhire mboten dang mados obat. Nggih baru lah mungkin wis gak kuat wis gak kuat wis aku ngombe obat wis. Ngoten. Nek terus sakit sekedhik dang tumbas obat, dang ten dokter spesialis. Nggih, kita husnudon mawon, husnudon nggih. Kalau kita ada saudara, ada tetangga, iki ngono titik langsung spesialis, mboten cukup obat spesialis. Oh, paling dosane titik wong iki. Ngoten mawon selesai punan. Nggih husnudone ngoten mawon. Mboten pati arep di ngapura dosane. Nggih. Yang ketiga, wa uhibbul maut. Saya cinta dengan kematian. Saya suka kalau seandainya saya mati li al-qorobi supaya saya bisa bertemu dengan Tuhan saya. Niki saya Abu Dar. Asik Kak. Asik kok mikir. Jadi betul-betul segala situasi dan kondisi itu betul-betul saged diterami. Ngoten. Mantun sanjang ngoten sama Rasulullah, faqala Jibril alaihi salam. Maka malaikat Jibril mengatakan, ternyata malaikat Jibril temu-temu mriku mirengaken. Sing sahabat setor napa? Setor kesenengan niku wonten malaikat Jibril. Kata Rasulullah, iki ana Jibril iki dadakno nek jajarku. Jarene Jibril, masya kula tenu donya niki sing kula senengi 3 nggih. Sami Pak enggak ada hobi 3. Hubbul masakin, cinta kepada orang-orang miskin. Yang kedua, memberi manfaat kepada orang-orang mukmin. Yang ketiga, walhamdulillahirabbil alamin, wiritan alhamdulillahirabbil alamin. Niki wiritane malaikat Jibril seneng. Matur ngoten sanjange Kanjeng Nabi, fa'araja Jibrilu. Maka malaikat Jibril mi'raj, napa mi'raj niku? Naik ilas samai menuju langit. Kemudian kembali dengan cepat, lebih cepat daripada kedipan mata. Moro-moro malaikat Jibril mboten wonten, terus wonten malih. Nggih niku maksude. Sambil mengatakan, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, Allahu yukri'uka salam." Gusti Allah titip salam damel jenengan. Wa qala, dan Allah mengatakan, wa qala lak, mengatakan untukmu, masya aku duwe kesenengan telu. Niki asike hadis niki tuh mriku, Pak. Mulai Kanjeng Nabi sampai Gusti Allah. Saking Gusti Allah sing tak senengi telu nek donya sing tak ciptakno iki. Yang pertama,
qalbun syakir, hati yang selalu bersyukur. Apapun yang kita terima, kita syukuri. Alhamdulillah, aku dilahirno ndek kene, ndek Pakis Haji, dadi wong Malang. Alhamdulillah, aku didadekno bojone bu iku. Alhamdulillah, aku dadi bapake arek iki. Alhamdulillah, dadi tanggane Pak iku. Alhamdulillah, kenal mbek wong iku. Wah, syukur pun. Senengi kali Gusti Allah. Walisanun dzakir, yang kedua, saya suka lesan yang selalu berzikir. Makanya kalau kita ada kesempatan zikir sareng-sareng mantun salat, ngucap Pak. Wancine napa? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sampun temriki. Niki ati niki. Sampun terus dateng mriki, ten pikiran dibayang notok. Mboten, wong hadise lisan. Lisan niku niki. Lisanun dzakir. Lah kula mboten semerap artine Gus. Mboten masalah. Sing penting kan mriki pados kesenengane Gusti Allah. Wiritan mawon. Mantan salat dengan la ilaha illallah wa la syarika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa yumiitu wa ala kulli syai'in qadir. Allahumma antas salam. Napa artine ngono? Mboten semerap pun. Mangki sambil dipadosi, yang penting kita mengucapkan. Tujuan nih kersane disenengi Gusti Allah niku tok. Lesan yang berzikir. Zikir artinya menyebut namanya Allah. Wa jismun alal bala'i fi taati sobir. Nomor 3 yang tak senengi, jisim, raga, alal bala'i menghadapi ujian, menghadapi musibah, fi taati sobir, dia mau bersabar. Tapi nyun sewu, ten hadis niki wonten poin mboten namung cukup jismun alal bala'i sobir, mboten ngoten. Ada kata-kata fi taati, dalam ketaatan kepadaku. Sabar ketika taat dumateng Gusti Allah. Kula ben dinten sabar, Gus. Sabar ya napa? Niki ngentosi. Ngentosi napa, Pak? Niki antri tumbas sekul niki ruwame Gus, kula sabar ngoten maksudnya. Nggih. Ngan sabar. Lho ngajine wis jam 7 lho, biasane buyar, gak mari-mari sing ngaji iki sabar. Wong jenengan ngaos, jenengan iktikaf sabar taat. Ngoten. Nggih. Namung contoh niku contoh. Nggih lintune napa mon, pokok taat sabar. Nggih, sabar. Sabar fisiknya untuk sabar itu disukai Allah oleh Allah. Semakin berat yang kita rasakan, maka semakin besar nilai pahalanya, juga semakin dicintai kalian Gusti Allah. Ngaten. Niku mungkin ingkang saged kita sampaikan saat derenge kita tutup niku wonten request saking jamaah untuk menyinggung sedikit masalah wudu, bab wudu. Nggih. Wonten keterangan niku saking jamaah kalau wudu dengan air setunggal gelas, mboten sebotol. Segelas niku pinten 250 ml ngoten. Niki pinten 330. Nggih. Kula sing nate semerap Habib Umar ndamel sak menten 330. Lek segelas dereng-dereng nate kula. Nggih. Niku saged no mboten? Nggih, kalau memang bisa monggo. Kalau memang bisa monggo. Saya yang pernah botol yang agak besar, pinten 750. 700 napa? Nggih, minuman mineral napa? Kalau nyebut merek nggih ya napa wis terang Aqua. Cuma sing tanggung ketika haji sing nginggil napa? Ten guwa napa? Guwa Hira. Guwa Hira betot tuyo nggih tuyo damel nginum Mas nih. Cuma mboten kula nginum. Sampai nginggil kula batal. Terus Mas, ya napa mriki mboten ten pancuran? Gak ono le. Lah banyune peyan. Aduh, cukup kok gak sakmene iki. Kula sing enten pondok latihan mboten cekap. Bareng wudu waktu niku cekap. Soalnya nggih kali mikir terpaksa karek iki tok banyune ya gak iso maneh. Sakniki katakan seumpami sak meten. Kita punya air sekian, kita ndak punya wudu. Ya. Apakah boleh kita langsung kita gak cukup iki. Tayamum ae wis napa pareng? Mboten pareng. Kenapa? Selama ada air maka tidak boleh tayamum kecuali
ada yang menghalangi. Ada yang menghalangi kita mendapatkan air. Napa niku ono banyu akeh ndek kali. Cuma lek tak cawuk ngene, bajule mangap ngene, nggih pun tayamum mawon jenengan. Ya, apa? Mempertahankan diri. Atau wonten tuyo Gus sak ember wonten. Cuma kula kali dokter mboten pareng kenging tuyo sajangi. Oh nggih tayamum berarti sakit. Ya, baru. Tapi kalau kita kondisi sehat, kondisi nopo? Kantun kedik Gus sak meten. Ya nopo carane kula agar bisa tayamum? Bukan agar bisa tayamum, maka gunakan air itu semampunya dulu. Wajah niki cukup damel wajah kali tangan setunggal. Nggih pun. Sisanya tayamum. Yang penting airnya habis dulu. Kecuali bahasane niku lho nggih. Pengecualian niki perjalanan jauh kula. Niki lek damel wudu riyin, mangke mboten wonten sing ngombe, mati sedaya niki. Niki tuya damel ngombe, nggih pun saged tayamum, saged. Karena untuk kebutuhan. Kebuatan sinten? Nggih kula. Kali rencang-rencang, oh nggih. Oh mboten, niki kebutuhan damel niki lho, kula mboten kucing soalé. Seumpami pareng napa mboten? Pareng. Nggih. Sing mboten pareng niku namung 3. Sing mboten pareng. Ya. Ada air tapi digunakan untuk kebutuhan minum. Minumnya jenengan mboten kula siam. Niki lho. Damel ingon-ingon. Napa ingon-ingone? Anjing galak ndak boleh. Anjing tapi galak, ada ketentuan galak. Atau babi sak dulure. Babi celeng sak dulure, sak jenise niku ndak boleh sami. Nggih, ndak boleh. Oh, tetap gunakan airnya untuk wudu dulu sebagian. Atau niki sing umum. Niki rencang kula niki. Lek kula ngoten poso, mboten kula damel minum. Nggih. Kula pengin wudu, wonten tuya namung setunggal sak botol niki. Nggih. Tapi ini untuk minum kawan saya. Saya ndak minum soalnya saya puasa. Napa pareng kula tayamum? Rencange jenengan salat napa mboten? Mboten. Islam tapi mboten salat. Mboten pareng ngan damel. Lah mangke rencang kula lek niki kula damel wudu, rencang kula mati, babah. Nggih, Pak. Niku ketentuan fikih ngoten. Jadi selama ada air kita ndak boleh menggunakan untuk tayamum, kecuali pengecualian sing niku wau. Nggih. Wonten bajul, mboten saged tuya sing niku atau untuk minum. Atau untuk minum hewan muhtarom. Napa hewan muhtarom niku? Hewan muhtarom yang dimuliakan. Berarti ada yang tidak muhtarom, ghairu muhtarom, tidak dimuliakan. Sinten sing tidak dimuliakan? Nggih tiga niku wau. Anjing galak, jenis babi, maten niku tarikus shalah, orang yang meninggalkan salat. Meninggalkan salat artinya tiang Islam sing boten salat. Rencang kula non muslim, Gus. Pareng atuya niki diinum rencang kula tak langsung tayamum, pareng non muslim. Benten kali muslim tapi boten salat. Uga iki tantekno dhisik iki. Lho sampean lak gak napa? Sampeyan lak poso ah. Iya tak gawe wudu. Aku gawe ngombe gak kon gak salat ngono kon. Nggih. Lek mati ya apa, Bapak? Lho dosa lho sampean. Ndak dosa. Niki kekhususan niki. Berat, Pak. Tiang ninggalaken salat niku berat. Nggih. Sampai kalau orang ini mati niku lho kan tiang mati wonten Islam, tiang Islam mati kan kita sesama muslim wajib memandikan, mengkafani, mensolati, menguburkan. Nggih. Cuma sing mati niki mboten nate salat. Ya napa hukume? Apakah kita wajib memandikan? Tidak. Mengkafani? Tidak. Mensolati? Tidak. Dikuburkan? Oleh. Ngoten hukume ngoten. Mboten sunnah, mboten wajib, boleh. Ngubur niku lho. Berarti ya apa aku ceritani? Jarine fikih,
jarene agama Islam lek ana wong ninggal salat mati gak diapa-apakno gak ono sing dosa. Cekne sampean mati dadi batang gondol kucing babah. Mboten wonten sing dosa, Pak. Mboten sampean. Waduh ya napa? Nggih kersane niku niki bukan berarti terus kula nerangaken ngeten terus mangke berarti kok tanggoku tak kono cekne kono mboten. Damel awakan. Berarti aku lek wani ninggal salat, statusku koyo ngono iku mau hairu muhtaram. Nggih. Sampai seumane gak ono sing nguburno aku, digondol kucing jasadku, gak ono sing dosa wong kampungku. Berat, man. Paling berat niku. Ngoten. Atau intinya untuk masalah tayamum niku wau ngoten. Pakai seadanya, sisanya niki cukup untuk wajah dan tangan, maka sisanya untuk tayamum. Atau kasus lain, jenengan sakit, tangane wonten perbane ngeten. Tangan kiri ada perban. Ada air. Ya, ada air niki kasusnya. Napa kalau tayamum Gus? Lho mboten wudu riyin. Yang sembuh mana? Wajah sembuh, tangan sembuh. Cuma tangan kiri niki diperban niki, mulai mriki sampai mriki diperban. Anggota wudu sing mboten diperban pundi? Niki kali sikut. Oh nggih pun. Wajah, tangan kanan, tangan kiri pergelangan dan sikut mawon disiram. Nggih, disiram. Mantun niku dianduki riyin tayamum, ngijoli sing sakit niki lho. Mantun tayamum dilanjutkan kepala dan kaki. Dados mboten kados sing awal niku wau. Mboten wudu sempurna terus tayamum. Niki ijole tayamum mboten, kasusnya beda. Nah niku sing wau kan karena airnya sedikit namung sak meter. Cukupi gawe wajah mbek tangan satu. Oh berarti sisanya tayamum. Berapa tayamum? 1, hitungannya 1. Tapi kalau kasus sing niki diperban wau sing sehat niki wudu sedaya. Cuma syaratnya napa? Rukunnya wudu itu ada tertib ngoten nah, urut nggih, wonten urut. Marine tangan, sirah, terus kaki, kuping sunah wis banyune mek titik. Ya wis cukup wajib tok, monggo. Yang penting wajib mawon. Tapi niki sakit, nggih pun. Pas bagian ini yang sembuh disiram dulu, terus anduan. Kudu anduan. Lah kan lek mboten anduan mantun niki tayamum tayamum kan lemah, kan mboten anduan terus tambah wasik atas pupuran ngoten jenengan kali lemah. Dianduki riyin garing terus tayamum. Mantun niku sebagian kepala dan kaki. Pun niku dalam kondisi darurat urusan wudu dan tayamum seperti itu. Mekaten ingkang saged kita sampaikan menawi wonten pertanyaan monggo pun. Saderenge kita tutup. Alhamdulillah rabbil alamin. Wonten ingkang tangletaken sampun jelas. Yen kesasa baritun pundi sih, Pak? Kula mantun niku wonten pertemuan famili kan. Dalam Bu. Sampun nah, Bu. Emut Bu nggih. Doa masuk pasar, Bu. Nggih, niku penting, sing penting niku. Nggih, demot-demot mawon minimal kan sing dagang, sing biasa lewat pasar, lewat. Masuk kan kula wangsul saking mriki niki wonten peken Gus mriki Gus. Mek liwat tok kula terus menggok ngoten. Ya napa? Pareng sinten sing nglarang. Lumayan. Dodolan de oma keuntungan duniawi dereng angsal bati, keuntungan ukhrawi sudah dapat bati 1 juta liwat set lumayan muli untuk 1 juta rek ganjaran. Kita mboten sadar ngoten. Nggih, wallahu a'lam bishawab. Mugi-mugi saged difahami, mugi-mugi saged diamalaken, mugi-mugi amal saya ini para jamaah diterami dening Allah. Segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Semoga Allah memberikan taufik hidayah, memberikan umur, ilmu, rezeki ingkang barokah. Sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam husnul khotimah. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.